oli ron. Orang jalan apa? Ya lingak lingu Prabu sih. Lemai lunyu sih. Lemai ngembi. Karena sing salah maju Saja. Main, Bro. Kayak nyong kayak nyong sampah nih barate kompet akan menyepan ngaram dalan mung liwat kabeh. Angel men angel sih. Nyong kan dicaram kok liwat rombongane nyong. Apaan Dia kompet kakean sebelah kan nembang. Nyong mau beli musik cuman gue ngarep. Jadi wong papat. Jari gue lewat nyong tok. Iya, wong kabeh sumpah. Agak demen dingin. Agak demen. Biar rasa apa sih, Ras? Air tak telusisan. Cara ngatin harus nong asu. Lah jangan wingi. Jangan Telu kabeh nyepan. terakhir Ras terakhir Sinur kayak kodok kayak Apa aja? tabrak kombet lo belet sih belet tapi suruh kombet sih buri jungkel balik apa yupan lah kasih nulung kita lah kasih nulung kita ini suruh kita tapi kombetnya merasa dia ke kombet tumbakan kali ya. Lah saiki ora umum kasudon ah. Untung ora melu ras kasudon. Si gopae. Ana sing kaya Pak Lici kan apa dapat cerita dari sawah aja begitu Juli nonton motor opo? Wis udan. Wis udan kowe. Dalemnya halus kayak rambut tundus. Dengal yang mencurut nang sawah ro, blang. Marem. Bareng suke langsung sesep jero nemen gue kecepet tuh wis. Walak sepil lagi kok cendap. Lemai klet Makane nyeru ngisor bone ngarep. Bone nyeru palak kali uturasing ya kaya slinter. Ngono ora utuh. Siapa blok nang aspalan panter apa utuh. Pelat pun kok. Tuh gitu. Aning nang liyane ucul. Ora. Mono. Ora kawat rantai sih. Ngiris lah lemah. Badane kok belet kok nyurung kasek gede. Yo nyapret langsung minggir. Ya akhirnya nyurungnya ngiringan nih. Ari, yakin. Ari, maremen Ari. Awal yang Ari kayak pansungan nyurung-nyurung ah. Ama pabagan belat ayo. Setiap pabagan delep ya ning nyurung lho nyus kotor kabeh ya amene. Nek ndarani racak-racik nyen tukang dorong oh. Aram cin. Ya ini mau teh guyune miki. Badeng gempulung. Pada keruntal orang siloro kayak keruntal. Latong ini. Ya langsung dah men ya. Tapi nyoba sing BBT jalan. Ono yo so Tapi sing jalan ki malah dalan ki ya. Iki satu gelaran itu ini biar tilang sirit metu dalan ki dolan apa iki? Iya. Saya. Oh iya kayak bisa mainnya lewat mainnya bisa kabeh ya dalan iya. Jadi gue wetane ringinan, paten gue kayak dalannya gede tapi marem gue. Ini ciliknya ngasih maklum dalan paling secuil, dalannya gede tapi orang bisa dombo. Mene. Katone nyong apa? Sing ora kedombo wong kan atau semen ngertine nyong kowe ora pan jeblos. Kecepit api motore. Iki nggo ini motong setengah matu. Padahal motor landep mana yo? Rodene. Motong setengah matu. Ini pakai bisa ato kelihatan petang incu maning. Ora kembali ke jalan terus kaya sing ngilingiran atos mendur bedanok jeblos. Ya wis lakat dalan. Ora lemah kelihatan men. Tengah wis sing atos sementara tengah wis kena wis jeblos. Kanan kiri kan jero-jero. Ya wis pak kepantong kae ning udan ya wis bare. Pro. Donge tanah panas. Mending lewat. Nah kali Paris setengah ora prakat asem kok.
Sampai ka leso mo na. Ngosong man marani gebebe sungkan apa meneh anak bebek. Oh, bebek man marani manu apa? Ora paris tengah fe stin na sino. Ampun yakin wingin yung dalawa. Itu yakin. Kaya kuatir kaya udun kaya gitu lucu. Ya ora udan ya gerimis bae wis angelan gerimis. Licin. Ya kok gak pakai men gue dijo tumpukan sisok. Tapi sisok sih. Sisok turun tangan sisok. Kantong apa? Sisok turun tangan mana? Ada sawah. Anak buah apa bener? Turun tangan kabeh. Bisa bermain kaya lah. Tangwinan apa? Tapi ini sisok orang nyumul bahaya sih dijotok. Gue jalan akhirnya men siso. Kan ning anak sisok kan wong mending. Ning anak sisoke wong semangat tapi lah sisok ya ora jalan. Siso li sapa kae? Sisok ngiring wong sih termasuk ke sisok. Are ngulak nang gawe dalan ke enak. Minyak umur nganto. Kalau saya ngedip iki. Bapaknya ada ganjil damen, liwat, damen orang berat kesurung rodo mana, kasungkal ya, kayak setengah gonjol ngarep pero. Kan ono, kan aslinya apa? Lemah sing tidak uang bae. Saya sat. Ya, buruk sing tiap ya. Modong wis 100 melunok apa. Padahal wingi manjing dalane si penak men. Apa leteran apa jalan? Tidak. Ning tur maling ngono ya. Ora kaya Burung dono didelos turun. Paling rondak nang dirondak sisa. Tapi mending yo nyono ono ora mriyang yo. Tapi nyo luas mriyang. Bisa apa ora? Mriyang. Jane penak luwes. Engko adung wis ayo tembokan. Keringate metune aku nemen gobyos. Iya nang watu nang kan ora belet kok. Alah. Pecah nyombane. kelarep. Kowe takon cepat bondolem iki metu kabeh. Takon bawoten ngeluas mlaku liker. Amble we menculat. Banterna prodene ora kuat. Nanti saya hormat terus sih. Oke. Gua akad tambokan yo kan nesnyo tapi ning lor ta ning gitu ta ora. Bisa. Iya, ini wis dalan gue ngene. Ya pecah jin. Yakin. Oh. Watu pecutuk kaya watu. Aning liker, sikile kan selemen. Diane ora kuat. Sikile nahan terus sih dibanter didik ucul. Tar. Ganti langsung minggat ngono. Minggat wis ayang kapo. Cetor bendel bege metu ning ora metu ning ora lho cah metu ya kene. Rondang ranting, ada rantena. Bener-bener watune kayak lah watu karena udah tabrak kombet tang gori watu di kono sekon pan lewat apa ora ya gue. Waduh, ada watu ini watu ada si lancip apa ya? Sekarang. Iya, waduh. Peragat ya nyong temenan peragat apa. Kok sih udah halus-halus gila dong ono. Ngono penyong sing medhot marante. Lah lemayake ngene beneng melu krikil kok krikilen nang Iya. Ngene iki. Gue sing nang rantai tugel gue petot tuh mancing rantai. Ganang kae. Kita jadi kayak mancing penak. Ana sih ngoning kriketis gue lo. Ada pengen bener. Wayaran depan mari depan. Antane kaya apa? Halus deh, nang kene apa ya? Lagi ya sing gorayahan, wong akeh nemen ngene iki gorayahan ge si Medan iki. Kotak. Lah nang kene penyatan ora bisa kuwe. Ngene pengen nang tanane songgol ora jam lebu. Orang mlebu. Berarti kan payu. Barang ngene karo nganat di. Iya. Tugel temenan nanti atas kowe mana kowe. Rato. Lumpur nemen. Rato motore lopo cepet rato. Iya nanti kungan depe surungan kowe. Untungnya lah tong gelem langsir ya. Mau langsir maer ning ora nang. Suwe nemen to. Telung puteran mene ora pragat. Kowe jare 5 bau sore. Sapa melu Dato. kompet sate sih. Eko sing nggowo. Pasti Kompet orang langsung temah. temah. Warung tambor kok. Iya main tambah. tambah mah itu kau ingin nang kasih lontena. Iya. Aduh menit pucuk. Sing Kajikarno saus tengah dilangsir warung tambor. Tambah, wong ora bergawe, oli bayaran langsir apa ora kaya songgole kurang ajar kirian diturai 35 tinggal. Ya izin belas nek kepek-kepek.
Wong tak asline wingi muga ning ngetem nang anu. Dari izin bantuan yang konten pasane kok malah orang goman. Kowe pacung ngono. Ora netok secoter ibu pas. Jare wae iki ya, lho kok sunggul terus dibagi-bagi ke angel wae. Jan mau nyebel 5 kok kon dibagi-bagi. Udah bagi-bagi. Lah mau kon kae motong anu kowe kon 35. Mending kon ngomong karo Din. Mendoli 300-an kaya nyong wong 6. Cangkate ora sakake ya. Wong posisine kaya iki pengen kaya Din pimen maning. Kaya nyong gembari ninggal nasi 400 ke. Luru 300 apa ya alasan ya. Lah ning dibagi ora pan gelem lah wong ngene wis ado. Wong-wong iki yo. Beda sing iki sing kritikan lho, meneh. Malam ya. Cari gitu. Coba kasih apa? Gie Kubota kene nih gue anak kecaman apa? Sing biasa kalau buci. Duri. Patang bau wong telu. Nangkreman. Kayo kemanteran. Kemanteran apa nen? Kemanteran tak ngerti dewek pikir-pikir kabeh. Ya patang bau wong telu apa ngono. Tarik iki. Kepingin ya, sayangnya rombongan nyong ning ora kegawa nyong kalut. Wah iki lho. Pun wong telu nih go pesantren cok dalan angel. Wong telu angel apa? Ngukune disiap ngono, nguku. Wes. Dunyo sampean lekak iki apa? Cepet-cepet jalang. Masih kotongan lek selok le anggar ban kotongan selok punya stok-stok nganten kono orang belum layu. Di mana yang wis pacar kacil. Wain Boleh pari no sampean sak men yo. Wis butuh pari ya sampean ya. Ini sarudan terus iki nang butung kaya miyen lho, paling selaya. Tuh pada iya ya. tukul lang kebe nang kadong Kaya kene kasan tukul lah jamin ku tukul. Kurang bisa kae. Patang dino iki lho. Bloweran maning. Pari kungkum. oh si flower ka sing kiringane kon apa sih kasih Iya. Muat sing tandes ana sing penyek ana dalan gede kaya kowe ngono liwat kombet tak dari tengah-tengah tandes sama tapi iki lewat kombet. Wes jero. Sing tandes iki tapi sekitar ayonge 20 meter deh. Yang nyonting kene ngene sikile ora nyantet tapi tangane gegot mena jopano. Botane dek dalan kaya kowe wis ale. Ini metu ning iki sing ato sakit terus lu ngono barang anjuk mana nemburi surung lek karo wani. Wah, sing maer ya anjuk. Ora dalan kaya sampan. Sampan kayaknya ya kaya wis umum munggal rendeng kaya Nyawa ngono ta wis dalan enggal dini. wis siji loro kaya kowe ngrantene sing ngrasa pancal-pancalan. Iya, tugel. Kukune ya sing dodo ketoki mbon santengen. pan mancing Iya, lemah mancing nang kuku sih, nguku terus. Kowe bro. Nguku terus ya. Sikile nguku terus. Tapi ninyo taman, ora tau nguku. Iya. Ini ngambil ya mah. wong isine dut banyunake bebas duk Wong ora nyobeng copot pan gawe gas tangan kiwa ngait patanan didelok. Aku ning ora nganggo sandal sih. Ora wae iki. Gas ngono. Keri, telapakane keri. Wong ora tau nyokor. Gila dewek. Mulane wingi kae nang kayo, gila nemen. Sepatu copot wis gila nemen. Manggul sepatune copot gila nemen. Lah ya, pikirannya gue ya kena kiyong. Pikirannya wis gila sih. Nak kiyong lalae.